lek bojone wong. Ambil aja nggak apa-apa Mbak ya cek enteng. Wah. Bajing loncat. Laras versi Madangkara. Wah iya. Suwun Tadalah. Monggo. Inggih. Inggih. Sugeng. Niki kula teng mriki napa teng mriku? Kencik. Ditata riyen. Lelek kula teng mriku mengke kula mboten saged anu lho nyawang jenengan lho, Pak. Oh, nggih mboten napa-napa. Sik ya Bu, ya sabar sik ya dalange ganteng eman-eman ya. Sik ya, sabar sik. Sugeng dalu Mbak Niken. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang. Sugeng tetepangan kalian warga agung Nawalaras, Nggih. Ringgit Purwo, Gagrak, Jawa Timuran. Inggih, namine Mas Harnowo. Mas Harnowo. Oh nggih. Jare sik Joko apa? Joko Ngawur, ndok-ndok. sapa sing ngomong Joko mang sapa? Wis duwe cendel situk kok Joko. Tapi dasare dalange ya isih ketok enom tur bagus. Pancen bener kandhane Mbak Niken niku kok. Ora ana sing luput. Jenengan Wah, niku iya. sampun gadah garwa napa dereng? Sampun. Oh, wis sae. Hah? Oh, bojone Radija. Arek-arek. Perkara siji wis mari aja gawe perkara maneh. Aduh. Berarti ki anu ki tipe dalang yang setia. Oh, iya no. Meskipun Harus, istrinya no. tidak ada di sini tapi tetap diakui. Iya toh, Mas? Sik ta, iki mang arek melok tagak iki. Jare bojone Ramela lah teko tibake kita sing nyoteng kita. Mbak, sampean iki kok ya meneng ae lho. Hah? Dene kan mau. Dene kan mau. Aku mau lek bojone wong. Ambil aja nggak apa-apa Mbak ya cek enteng. Wah. Maksudnya piye? Nggih, Mbak Niken. Nggih. Monggo ngaturaken panuwun dumateng kang kagungan hajat punika Nggih. Bapak Ahmad Yasir, sarjana pendidikan kelawan Ibu Dwi Sari Ningsih. Nggih. Monggo Sampeyan niku dipun- acarane napa, Mas? Acarane khitanan. Kitan sing dikitan Bapak Yasir. Oh, klintu. Lah ngono sing diomongne Pak Yasir sik ora anake. Oh, sing dikintan niku wau putrane Mas Fardan Maulana Yasir. Mas. Nek Pak Yasir cita sunat ya anake gurung metu dinane iki. Ya jelas ya namine wis ya. Mas Yasir. Nggih Mas Yasir, Bapak Yasir mawon. Mas Yasir nggih mboten napa-napa. Mas Yasir sing disunat. Nggih, Mugi-mugi. kualik. Lah anake wae namine sinten? Fardan Fardan Maulana sinten? Yasir. Lah iya toh Fardan Maulana Yasir diarani Yasir ra oleh. Iya, Jenenge wis. padha ae Mas Ya. Yasir sing Ya, disunat, ya, putrane Bapak Yasir. Ya wis ngono aku lho. nganut ae nek ngono. Nggih, Ya, kagem ya. Mas Yasir sing disunat mugi-mugi tambah dewasa, Amin. tambah berbakti kepada kedua orang tua, Amin. ditambah panjang umurnya, Amin. sehat selalu, Amin. tercapai cita-citanya. Kagem Bapak Yasir sekeluarga besar mugi-mugi tansah pinarengan panjang yuswanipun. Nggih. Awet leh momong anak putune, rezekine kathah barokah, turah-turah ora lokaning malah kebak. Amin. Nggih. Juragan sayur. Nggih. Oh, nggih, mengke kula nek mangsa gawani gobis nggih, Pak. Bapak Yasir teng pundi to? Estonipun ngeten wau. Wah, damel blangkon. Walah lek kok kadone ketok untune tok kok kene. Dipun tata ngeten nggih. Nggih, pripun, Mangke Mbak Nikennya turun teng ngene sasana panggung ngandhap. Mulih maksudnya. Yo, aja mulih. Jek durung. Nimbali Bapak Yasir Sarimbit. Sakniki napa mengke? Ya apa mari buyaran ae. Sing Nggih tenan. saniki lho, Mbak. Saniki monggo. Sakniki kula mriku. Nggih. Nggih. Dipun damelaken Niki gending lelagon Katok, panyunane Bapak Yasir. Wah Apa iya. niku? Mungkin Bapak Yasir wonten pamundutan apa? Bapak? Amit nggih, Pak. Hah?
Kersane jenengan mandhap mawon. Mungkin sing operator sing beto mike. Bapak Yasir co gaweno spot co. Cek jumeneng ana sasana panggung. Fardan sopo? Warna Yasir. Fardan ngung. Iki lho sone iki lho. Fardan sapa? Warna Yasir. Fardan Fana Yasir. Udah punya pacar apa belum? Belum. Belum. Besok kalau punya pacar pengennya yang kayak Mbak Niken ndak? Jong guyu tak catek lho. Lang. Mbak Niken cantik gak? Cantik. Cantik pol apa cantik banget? Pol. Sama nek pomone duwe pacar kayak Mbak Niken lo piye? Seneng gak? Seneng. Sama ngefans gak tau mbak aku? Lah. Maksudnya iki lho. Kok iso gak lho? Lah ngono pengen duwe pacar kayak aku. Sekarang kelas berapa? 3. Kelas 3 apa? MI. MI. Oh, sekolah MI. MI apa? Mi tuh. Bener. Besok cita-citanya mau jadi apa? Cita-citanya apa? Apa? Bisi ya, bisi. Rabi, ha? Cita-citanya apa? Jadi polisi, jadi dokter, apa jadi apa? Petani? Ya wis bener ngene iki ora usah dijawab ya. Engko SD ndelok cita-citane polisi, SMP dokter, SMA pilot, bareng lulus bae yo. Ibu, namine Ibu sinten? Ibu Dwi, nggih, sehat nggih Ibu nggih, alhamdulillah. Pripun rumaosipun pripun? Sampun seneng napa dereng? Alhamdulillah seneng nggih, alhamdulillah. Bae sing ngefans, oh bae niki sing ngefans. Ngefans kalih kula. Namine Mbah sinten? Sinten? Oh nggih, waduh bae iki jan kaya cek bocah ngono lho ya. Soale untune anu Bu, rata-rata. Nggih Bu. Ya Allah alhamdulillah sampun pas napa dereng? Pas. Sampun? Nggih pun nek ngoten kula pamit riyen nggih. Lah jare mau wis puas. Ah, napa? Badhe nyanyi sing kata. Oh, lek nyanyi sing kata ya Allah. Katahi pinten? Hah? 10? 20? Nggih, mboten napa-napa, mengke sak semapute nggih. Nggih. Sak entake bisa. Nyuwun pamundutan. Pak!
Sapa sing ngongkon lungguh iki sapa? Urung ditekoni kok lungguh. Ya Allah, Bapak, sehat nggih, Pak? Alhamdulillah sehat. Jenengan juragan sayur, Pak? Mboten maklar. Wis sing penting sehat-sehat nggih, Pak. Panjang yuswanipun, nggih. Wonten pamundutan napa? Niki sing halus napa sing kasar? Alus riyen baru kasar. Oh, iki mangga manut sing di omah. Wong ora nanggap kok njaluk kasar. Sing halus riyen nggih, Pak nggih. Ada pamundutan apa, Ibu? Mbak mau nyanyi? Aduh, rondok digantung ibu ya, Pak. Napa, Bu? Napa? Greges. Aduh, gerigis ta, Bu? Kok greges ta? Ya ampun. Kok iso greges ya bojane awake gregesi mau piye? Gerigis kok greges. Nggih, gerigis kan kasar. Niki bapake nyuwun sing alus riyen. Niki nuansane langgam riyen nggih. Napa lamunan? Nggih. Lamunan nggih, Pak. Sing radi alus tapi rada-rada kasar ngoten nggih, Pak. Heeh. Mungkin lek dikei langgam ngantuk ya to, Bu ya. Sampun ngantuk? Alhamdulillah. Semuanya kayaknya pada senyum ya ini ya. Seneng banget ya. Senyum full alhamdulillah. Muga-muga bulan ngarep nanggap maneh nggih Bu nggih. Amin. Didongakne Bapak Yasir rezekine akeh ya. Engko setahun nanggap ping 12-nya. Aja guyu, Pak. Ya ampun. Mumpun to jenengan mungkin nanggap ping 10 mungkin kula gratisi. Gratisi seprapat lagu nggih, Pak. Ya. Langsung. Ya Allah, Ibu nyapa to, Bu? Ojo-ojo tukaran ning kene, tukaran mbok sesuk ae. Ayo. Ayo, Mas. Mas Della mungkin ada satu kata patah, dua patah-patah kata buat adiknya. Sampun niku wau sudah. Kula telasaken tengah jam. Sampun. Pokoknya saat niki waktunya full untuk jenengan. Wah, tenan iki. Oke. Kamu sing ngajarin joget itu didikan mana? Wis ngene. Bahaya. Sing marahi sapa, Nak? Hah? Supri. Sing marahi sapa? Wong bapakmu elek joget ngene kok awakmu ngene. Ya Allah. Tibake kae ta sing marahi. Ya Allah. Sing elek-elek aja ditiru ya, Nak ya. Nggih, heeh. Ndak boleh sing jelek-jelek ndak boleh ditiru ya. Jogetnya kurang luwes ya Wimal ya. Neh ya. Neh ya. Nyanyi Karim manis kurang manis tambahi gula. Bisa ora bet pipis toh, bet pipis. Ngene nyapa bet pipis ya. Ayo, Ibu saged bu lagune. Karim manis kurang manis tambahi gula. Engko tangane ngene-ngene ya, Bu ya. Hah? Siap? Engko lek sing nyanyine paling apik jogete paling apik engko entuk 50.000. Siap? Bapak siap nggih, Pak nggih dompete nggih, Pak nggih? Tak
jalukne Pak ya. Boten Pak ono wis pucet nyapa lho Pak. Ayo Mas gerikis. Nadane seberapa Mas? Gerikis. Anu tidurne maneh. Tak pira? Gerikis. Ya. Samono wae ya. Bu sakit nggih Bu nggih? Coba dulu. Ngene. Kari manis, kurang manis, tambahi gula. Ayo Bu. Bu ngene Bu. Lah. Niki kepalanya harus gini-gini ya. Nggih. Aduh, men ngenang ini jane po pamer gelang apa piye to jane. Men ngenang ini. Ya. Ayo Mas. Ayo, gini-gini ya nanti ya. Ayo jogetnya. Terus jenengan sampun capek, sampun saestu. Lha samerane dereng ya Bu nggih. Mboten kula namung guyon mawon. Matur sembah nuwun sing penting doane jenengan sehat-sehat mawon. Awet nang momong anak putune. Mugi-mugi saged kepanggih kalih niken malih. Kita mungkin foto bareng dulu aja ndak apa-apa. Timbangannya nanti di bawah ndak bisa foto nggih. Minta tolong Mas Rijal difotokan. Radi mefet nggih? Mefet yang di sebelah saya, mefet tuh. Sampun. Matur sembah nuwun nggih Ibu. Bu Dwi sehat selamat nggih Bu. Adik terima kasih Bapak. Matur sembah nuwun. Nggih. Ini juga apa putrinya Ibu Dwi? Oh, berarti tunggalnya 3. 2. Lah ini. Oh, ponakan. Nggih alhamdulillah. Nggih Pak, mugi-mugi sehat nggih Pak. Mugi-mugi laris dagangane nggih Pak. Amin. Mah aku nek diwehi aku sungkan aku. Mah aku Pak, Mah aku nek diwehi wis engko ae. Gampang lek kon uku aku gak apa-apa. Sampun kasempatan Mbak Niken nggih. Sampun masalah. Pinanggani panyone kang kagungan hajat. Kang angka setunggal wau lamunan. Nggih. Kalian gerige. Niki mau sampun 5 lagu Mas Dalang. Dereng. Jelas wonten sing protes dihitung. Masih kali. Wis Mas. 5 iki mau. Halah sampean kok gak percaya to? Sampean delok YouTube. Dereng. Delok YouTube lek akeh laguku. Iya. Nggih. Malih nggih Mas. Badhe kula padosaken rencang punika sinden saking Nawalaras. Nggih. Menika Napa niki Pak? Meneng wonten sasana panggung andhap mriku. Ngidam jemblem. Aku Niki wau ngidam nggih kata panyunan via WhatsApp saka Pandemen Ringgit Purwo Jawa Timuran. Oh iya, ana sing njaluk lewung. Ngidam jemblem Mbak. Mengke kersane dinyanyekne Mbake nggih. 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 Monggo niki Kang jumeneng Mbak sinten niki? Mbak Ika kalian Mbak Ika Mbak Kandar. Bibi, nggih. Jenengan kelerem sawetara teng mriku. Nggih. Mbak Ika nggih mandhap. Aku niki kula duet ngoten kali Mbak Ika. Nggih, mboten napa-napa bertiga. Oh, nggih. Monggo. Mbak Ika kali Mbak Vivi kenapa Mbak Widuri monggo salah satu mawon. Wah iya,
Alon. Wah iya iki. Si. Ya napa? Sampun matur sembah nuwun. Nggih Mbak Ika. Apa aku tak utang Pak Farid sik ndak golekno utang-utangan sik, Mbak. Ayo iku ae. Wit juri ae. Ayo wit. Iya. Heeh, ayo wit. Kono wit jumeneng wit. Oh iya, heeh. Iki maskote Nawal Laras iki Widuri iki pokoke. Oh, enggak wong loro ae kok ana sesine maneh. Wis talah. Ayo. Angel rek atur-aturane rek. Sing anu talah enak-enak. Nggih. Iki sarene. Alon, amit. Supri, tampani Supri. Ayo, tampani. Mbak Niken Lerem Sawatawis. Niki wonten panyuwunan gending saking Pasundan, Jawa Barat. Punika bajing loncat. Oh iya. Apa? Via WA ada yang meminta bajing loncat ya. Mbak Niken Wanten berarti sing dadi bajing loro niku. Oh iya. Kula bagian apa? Jenengan sing bagian giring bajing. Giring bajing niku napa? Bajing niku nggih bajing niku. Hah? Bajing ki apa ta, Mas? Jenis kewan. Nggih. Kewan anu to tupai. Tupai nggih. Heeh, sing dadi tupae? Niku lare kalih niku. Kedua ini. Nggih. Terus aku sing bagian giring bajing. giring ki apa? Nyanyi. Nggih nyanyi. Aku sing nyanyi. Kalian giring bajing. Oh ya. Ampun sampai ucul bajingnya nggih. Ditoto. Wah iya. Pripun? Didamelaken damel bawa napa langsung mawon? Langsung mawon. Oh nggih. Bajinge ora malah kaya bajing kok malah kaya uler digoreng ngono. Masalah joget ora. Ditata. Kejane bokong apa bokong? Ya Allah. Iki sing joget ki gentenan. Mbak iki semangat. Lah genti nyawang Mbak iki kok ngenak. Sing iki gorong. Iki carane iki geni iki banyu ngono ya. Iya, iki kasar, iki alus. Aku dadi angine bae. Kepengin ro alus aku ya. Ayo. Bajing loncat
Aduh, apabila rasa Pripun demikian nyawang Mbak niki pripun? Aku nyawang opat yang delok ngopen. Lah nggih. Kula niki mantan babaran nak wedi kengser ngoten lho, Bu. Seneng potongku ngetutno Mbak Ika niki. Jane ra apa-apa, kengser-kengser itek kan profesional. Nggih. Kemeng. Oke, siap. Sampeyan mboten kengser, Mbak? Halo, nggih, nggih. Pripun, Pak? Tambal ban. Wah, kita kene tukang tambal ban apa priye moro-moro tambal ban. Monggo ingkang. Lah sepedae ndi? Mbak Ika kalian Mbak Widuri. Nggih. Nggih, asus salira riyen Mbak Niken. Nggih, kula ngaso teng mriki napa teng mriki? Sakersa, pundi? Mriki mawon. Loh. Nggih. Mriki mawon, Mbak. Mriki mawon, bahaya teng mriku. Oh, nggih. Tidak dalange mawon, aman. Saya kondisikan. Monggo, monggo. Mbak Ika nyembatani panyuwunan punika Mas-mas. Punika. Mriku tambal ban riyen. Wau sampun beksa kantun nyuwanten dereng niki. Nggih. Sabar wit nyambut gawe wit. Siap, nggih, nggih, dikondisikan, nggih. Monggo dilaras tambal ban. Mriki mawon. Mriki mawon. Mangke damel pungkasan teng mriki mangke Mbak Nikene. Mbak Ika pancet teng mriku kalian Mbak Widuri. Nggih. Aja kesusu munggahe ta wit. Alon. Monggo. Damelaken tambal ban, Mas. Pilih Mbak Niken dhewe wae, heeh. Kuno disumanggaaken Mbak Niken malih. Oh iya, wektune ditata kaya ngapa carane dimaksimalno. Mumpung-mumpung ana gresik, mumpung-mumpung iso kepethuk, mumpung-mumpung ana sing nanggap Mbak Niken. Wah iya, heeh. Mbak Niken, monggo. Nggih, sugeng enjing Mas Dalang. Nggih. Sampun enjing nggih, nggih sugeng enjing. Ya 00.18 ini nggih, siap. Kinten-kinten damel monggo jumeneng riyen mawon. Oh nggih. Nggih, Kula nggih. tak teng mriki mawon nggih. Ngoten ah. Nggih, Oh, kersane nggih pun ketingal. ngoten nggih. Anu Mas, mesisan. Mesisan Heeh, bablas. mesisan. Bablas.
14 rono mulai. Oh, nggih. Heeh, tiwas engko jumak-jumuk ya, Mas. Dua. Aku yo gak cemok blas ngono kok bolak-balik cemoki kapan cemoki? Hah? Jarene jemak-jemoki. Ora, jumuk-jumuk iki lho, Mas. Oh, Jumuk krunguku tas, jemok-jemoki wong aku gak tau sampean iki pede. jemok. Salim sik. Oke, makasih, Ya, terima kasih. Salam teng Bapak ya, Nduk. Nggih. Nggih, sehat selalu. Sisan Rana. Iki pinggir dhewe iki jane lanang apa wedok nggih, Mas? Siluman niku sinten siluman. Tapi iki ayu banget ta. Wong nggih. Ya Allah ganteng enak. Niki sinten? Putra kula niki. Oh walah, ya wis iso bapake anake ae. Siap alon nggih. Nggih. Nggih, siap. Nggih. Cek. Alon nggih. Iki jane nek gawe panggung ki jane kurang tepat, Mas. Wayahe iki ora ngene iki. Pripun? Iki lek nggih panggung ki lho wayahe ora ngene iki Nggih, sarene wau kan kalangan kalih pager, seharusnya kan sap. Aku ndak penak malih nglangkai Mas bapak-bapake pengrawit. Ningali situasi dan kondisinya. Oh nggih ngapunten nggih Aman. Pak nggih. Nggih. Anu wayahe jane iki panggunge iki dideleni dhuwur. Oh. Munggah hondo. Kaya ontran. Monggo, Nggih, napa nggih. damel lagu napa Napa gending? podang kuning napa gelang alit? Nggih, miturut warga mawon ya napa? Gelang alit mawon nggih. Nggih. Matur suwun Mbak Niken nyembadani gelang alit. Nggih. Oh, nggih. Iki minangka lagu terakhir kula sak rombongan ngaturake panuwun Nggih. saged sarengan kalian panjenengan. Nggih. Nggih, pun lali Napa, nggih Mas? tetep ngaturake panuwun tumrap kang kagungan kajat. Nggih, napa? Napa nih? Pamundutane. Pamundutane pun pasrah jenengan mawon nek perkawis lagune. Damel napa? Napa Oh, niki, niki Pak? wau wonten sing nyuwun lewung. Oh, lengso. Persentasene kathah sing nyuwun lewung. Tapi cara sambaya. Oh iya. Aduh. Saestu to niki lewung Samboyo. Nggih. Niki wis ndak ada energi belas iki enten. Lewung versi Nawalaras, versi Madangkara. Wah iya. Monggo.